raga. Yang penting raga ini apa po? Bener. Yang penting. Jadi. Hanya tak pernah kata bener. Hanya berdiri kan. Besar, besar, besar. Okay.
mbok intine njaluk karo sing kuwasa. Bener ora? Njaluk karo sing arep urip. Nak dilitani ya bar ngono. Nak urung dilitani njaluk kan pokoke ora tak ae. Emek. Oh iya, kok tak omong. Ngarep nang nemone aku. Kon masak ya apa? Iso mu. Oh ya. Ini ra bakal mlayu, ini podo agamamu. Iya. Ngono pri? Iya, iya, iya. Weh. Iya. Sing kempraket karo kesenian kene. Nah, ngasek kowe lunga tak pateni sak keluarga siji-siji. Sing ra percaya bisek no. Sing ngerti pakmu. Iya. Sing ngomong pateni. Perjanjian awet awal ngono kesenian mati nyawa aku njaluk sak omah siji. Iye. Ambo, niku ambo. Abot. Ini yo abot. Minta. Ini ra neko-neko. Yen tukar pane dituruti aku yo iso gak tombolak mari. Ini nak ra percaya yo ning ati ora bakal mari tekan bisa. Iya. Kek suntiknya ramari nak arah percaya. Ira untuk cipok sanggri wang ini, kowe sanggri di sop ini. Ini ya mbak, kek tabung ini. Nanti kok kita mbok ini mesti jauh nembung aku. Ini nanti kok ngubung kok
kepentingan liya kuwatus yo apa kan aku ora ngerti wong jenenge barang umum. Yo. Kuwi sampeyan sing gedhe ngampurane. Yo. Nek nak wong carane wong ora nembung aku utawa ning sampeyan tilani yo monggo kersa. Aku ki yo ora riye-riye, ora kudu aku ki ora. Iki kuku sasi suro atak ngene. Yo. Iso mlebakke kuku-kuku. Suro tak dadekke. Tanggale pira? Ora lar nganggone. Iki do iso ngelik dina. Ya ora. Surane lar nganggone tanggal pira? Dinane apa? Malam suro pertama. Oh tanggal 1. Ya tak engko tak aku tak melek nang kene, tak ketok sedilo. Ora dak di omboni ngene. Ya. Iki soal e do marane kabeh. Ya. Iki dudung nang kene. Iki. Nggih. Nak malam suro bocah-bocah aja entuk metu pri sing bocah bayi ya pri. Wes tah cilik-cilik. Yo. Dene adhering ireng to. Ya. Lah kene engko nak malam suro kuwi nganggo srana apa? Ya sementara itu enggak kayak gitu ya. Dan eh, nak sing Mbah Joyo nyantai-nyantai piye kok? Ngendi? Mbah Joyo. Mbah Joyo ora apa-apa. Ora apa-apa kok nak nyantai-nyantai sampang elek ya. Wong kene urute. Ya. Kalau ini kita penting itu, kalau ini kita mendek sama siram ke sana sehat, kita langsung mbak? Ya, takut. Ya, lu baru ini. Oke, yo Mbah, mawangi yo Mbah. Oke. Nggih. Dil. Iku pun penyinaoni. Oke. Arep ngajak piye? Ora gelem nganu kuwi dicapuk. Kula malih. Aku njaluk patung sing sik. Apa kene iki ra ono wong? Ada. Njaluk wong wolu. Nggih. Pojok-pojok wetan kae kuwi kabeh tengah pinggir. Kemplileng. Ale kene ene sing ora senang. Sampeyan podong reoke nomor 1 to. Yen tembakan kepenjuk kok akeh. Cah cilik iso lara. Nggih. Cah kuwo iso lara. Iki gara-gara kurang bakok pabri kesenian reoke. Kudu sembrono karo kesenian kene. Nyawa ki dijipuk kersane. Kene. Ora tiap ku ekri. Nggih. Desa nek enek dewine wis tak salah siji tak primeni. Nek salah siji ra iso sampeyan golek liyane. Heeh. Oh. Ngapirani wong ora ngono. Aku ning awak. Aku ning awak. Enggak ora apa-apa kowe malah. Ya, ngitung-ngitung kok arep pidake ku kene sapa mulo. Eh. Lah karepe piye kae? Ora arep jiko ngawur gedhek kok. Kulo karo kae, kala lek guru lek tenanan men. Ngopo kok kate sing jiko iki? Ngendi? Ono to? Sing ngendi to? Sing kon pete to? Pete. Pete. Pete ngendi? Anu. Dia sampe limo. Kon beleke. Yo beleke to. Kanjen sak sira pakai iki. Aku ora tau njaluk kok. Kae iki yo ngene critane tak critane. Petene iki ditangekke ra iso. Lho gen panjenengan tak turoni kok ngene ora iso.
iso prir. Lah nak kerat siko. Ayo ra tangi petene. Yo ben. Wis sedang kokin nek iso kok ngene. Oh alah. Lah nak nak kon beleke temloke kene. Prir nih. Golekane gak temloke kene. Kayak iki dene marai bandel ya. Lama bang? Enak lo, tes ini tuh petak. Ya teh. Tulen trip, trip kok? Kayak kira orang. Kau tunggu kok ini kira tipu atau trip? Ya. Kau yang orang mentar sama yang orang apa? Yang orang. Belayang. Ya senengnya ngomong kaki suka ngomong ini wae ora apa-apa.